iki gara-gara motor dosir saka omah wis jan piye luru panggonan nang ndi ki omah mek siji dosir duh payah duh tadi omah meneh Mari ndi? Arep luru panggonan iki Merantau wae. ah merantau bapakmu gundul kuwi Nduk meh ndek ring ndi nggo ondol-ondol kono sandangan reget gombal reget gawa-gawa. nyongke dosir Dosir. bapak Lah ngopo wis kene Dongeng-dongeng koyo gawe temen temen. duh Nih sarusi. tau mek gara-gara motor asine iki asine iki mek gara-gara pite bapakne nyong tak gawa nyong lho Ah, mosok men gara-gara motor kok langsung dikon minggat jan kebangetan bapakmu. lah kuwe masalah nyong gara-gara motore bapakne nyong tak godolan juk tak dol tak nggo nyarutang nungguwi lho Walah wedhus. Memper bapakmu ngusir gara motor mbok dol. Dibayar utang peta ora bocah kelakuane karo wong tuwa bejaji, orang bejaji. orang utang ya oke bingung Ya sekolah, apa kok sandane gombalan iki? Gombalan apa deh sok pemandangan ket ampune. Sepi teman kita tahu. nanti ya Karo lurus solusine dhewe kuwe jane burung oleh panggonan yo dirempuk keprige lah. Mumet kayak ngene iki prige ne. Wis genahone mumet kayak ngene wis mumet ora petablas ku. Yo. Rupamu peta ora klumbrak-klumbruk kaya gombalan teles. Kesuk temen ngopo to? Ora ngerti wong mumet tau prige ne. Ya ora ngerti lah, mulane ndongeng kene ndongeng. Mumet kayak ngene iki pusing ya kepala pusing. Ah ya mulane ndongeng kene to. Toh, dongeng. Ndongeng apa? Ayo karang kowe bendas ngelu ora bendas lagu to. Jane kuwe. Ayo karang kowe. Bingung e. Wis mulai kene to, lagu. Iki janjane iki nongkrong ora ono kopi, pacitan apa? Lah kok macet tok lombok ki apa? Kopi-kopi mbahmu camping. Wis tak jagong kene lah. Iki pengangguran kabeh kok. Lurus solusi prike ben mulya uripe kok. Oh, mumet iki gak mulya. Mumet ngene. Dek ngopo nggo tas? Ora buruh apa? Guru matamu kowe. Oh tak takoni temenangan kok. Oh, iki genah dosir ngerti ora? Dosir? Heeh. Dosir. Dosir ngopo? Matamu. Dosir. Bae padha ya dosir. Oh, tos matamu ki bahaya ki. Ayo dosir PG omong to, omong. Jane ki sepele masalah iki. Mek masalah rokok sakler. Rokok sakler. Heeh. Matamu lah bapakmu kebangetan jan. Masyaallah. Lah, kuwi sing masalah iki sing Rokok marake nyong bingung ki. Ayo rokok sakler ngasih dosir barang. Lah yo. Masalah iki rokok kan tak mbake. Nah. Tak somot kiring lambene bapakku. Oh alah, mbahmu. Oh alah wedhus. Aku dadi bapakmu ora metak usir. Tore. Nek omong Banget karo wong tua durhaka ki ora? durhaka. Ora sengaja jane iki. Ora ilok. Ora sengaja. Iki. Iki tak nek solusi yo. Oke, iki yo. Ki mosok nyong kurang di masalah kok malah nyong sing mumet ya prek. Ini kan sebagai teman yang baik dan bermanfaat ngono kuwi lho. Sewanya Kuwi lho. sewanya mumet banget ki mosok ora di masalah kok milu mumet ta. Lah iya, bagi-bagi ta mumet. Ketahuan iki wong kok. Oke. Ki kaya ana wong wudu ding. Sik to nyong iki mumet kok. Nek ngopo maneh kan sendiri masalah biasa wae kok. Lah yo kuwi mikir kok ison. Kok iso ya? Iki yo. Wong kono-kono sing di masalah kok nyong sing mumet. Aneh sak rono-rono iki. Iki solusine iki. Ya, Sik. maring ndi? Sik. Tak golek masalah sik karo bapakne nyong men dhewek padha-padha dusir men mumet-mumet bareng. Kur lurus solusi bareng sip kok. Oh, bocah kotor banget. Kanca seperjuangan. Ya wis, dusir ndak, kabeh. ndak, ndak, Mangga. wis masalah.
Diam bapakmu ngono. Siap. Selamat lambene iki gorek. Bocah pocil kae ngono iki. Kayak lu masalah yo dari sik. Betul. Wis bene lah. Ayo lah. Ayo mendekat. Di. Sak-sak sak makune. Luru omah yo. Oh lah yuk. Kontrakan.